Saderengipun ngaos monggo doa ingkang kula wingi kawula aturaken di waos rumiyin nggih. Doa saderengipun ngaos utawa saderengipun belajar. Kula tuntun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah abwaba ulumika wa abwaba fahmika wa nawwir qulubana binuril ilmi wal hidayah wa wafiqna li ta'atika wa qasif ta'siri bi rahmatika ya arhamar rahimin. Niki doa kagem badhe ngaos, badhe belajar, nek katine lare-lare, nek arep sinau, arep ujian, niki biasa diamalake nek tenggen kula nggih. Tenggen kula santri-santri kula mesti anggere ajeng do ujian tak doa bersama. Kangge doa niki wau. Nek pendapat matin niku mesti kula nggo amalan santri-santri bar wiwidan sing doa niku. Niki wonten mriki mila kula ajarke nggih, kula warai ben jenengan sedaya saged le maos doa niki. Monggo kita mulai maos kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, adik-adik sedaya ingkang kawula tresnani, monggo kita tansah munjahaken rasa syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang mawantu-wantu kita panjenengan sedaya diparingi kesehatan, kewarasan, sehingga kita panjenengan sedaya saged tindak wonten ing punika majelis sapeklu tolabul ilmi saha nglampahi buka bersama ya. Salawat salam monggo kita unjukaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita panjenengan sedaya ngajeng sapanipun. Bapak-bapak, ibu-ibu, alhamdulillahirabbil alamin kita panjenengan sedaya sakmenika anggenipun siang sampun angsal sak para kula nggih. Kalau wingi nalika traweh kula pun ngaturaken dikoreksi le poso niki kita panjenengan aja nganti posone mung entuk ngelih karo ngelah. Bila wonten ing sonten punika kula ajeng ngaturaken bilih saestunipun panjenengan sedaya menika wonten wulang siang punika ugi kagem ningkataken takwa kita panjenengan sedaya lan dandani dhateng amal-amal kita panjenengan sedaya. Kita panjenengan sedaya nika pun diparingi titipan, ingkang arupi putra putri, putra jalan. Niki dadi titipan kita panjenengan sedaya. Punika kita kewajiban didik datang putra wayang. Kullu mauludin yuladu ala fitrah fa abawahu yuhawidanihi aw yunasronihi. Saben-saben bocah sing dilairke niki resik
suci, ora duwe kelakuan sing neko-neko, ora duwe tingkah sing macem-macem. Fa abawahu yuhawidanihi, mongko wong tuane ku mau sing ngite-ite utawa ngulawen rah maring bocah ku mau. Dadine bocah sing apik tanggung jawabe wong tuwa. Bocahe kok dadi bocah sing ora genah, kuwi yo salahe wong tuwa. Niki fa abawahu yuhawidanihi au nasironi. Mila tiyang sepuh niku tanggung jawab didik dateng lare sing mulai ket lahir nganti dumugi ageng niki tetep tanggung jawab wong tuwa nganti tekan balik. Kanjeng Nabi sampun ngendikaken, kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi sampun ngendika, manahala ora maringi sapa walidun wong tuwa waladahu ing anake wong abdulu kang luwih utama min adabi hasanin saking didik tata krama. Dadi ingkang utami kita panjenengan saya wong tua niku ndidik dateng putra wayah sopan santun ya. Sopan santun niku nek wong Jawa niku asline nalurune pun kata sopan santune. Utawi nek jenengan ngerti pondok pesantren nggih. Pondok pesantren itu terkenal sopan santune. Ana kiyaine arep metu mawon santrine rawani liwat. Nah niku sopan santun. Niki nek lari-lari sakniki niki biasanya angel. Didikane nang sopan santun paling angel. Contone nggih. Sakniki niki bocah niku nek liwat nang ngarepe wong tuwa, gitu. Laku nang ngarepe wong tuwa niku ora tau muni derek langkung, Mbak, derek langkung. Boten nate ndungkluk. Manggatos kemawon, teng pundi-pundi bocah niku nek sakniki 1001 bocah kok laku nang ngarepe wong tuwa niki kok ndungkluk derek langkung nyuwun sewu. Niki ketingale sakniki kok wis angel golek bocah sing duwe sopan santun. Lah niki mila kesempatan wonten mriki niki monggo ibu-ibu dicontoni. Soalnya bocah niku ora bakal iso nglakoni adab sopan santun nek sing tuwa bapak ibu ora memberikan contoh. Bocah niku namung merekam apa yang ada di rumah. Soalnya bocah sehari-hariane teng liya nggih. Teng liya kulino gatekke wong tuane. Nek wong tuane niku biasa ahli padu, gitu. Do padudon ngrasani. Niki bocah niku nggih mengke pinter ngrasani, gitu. Namung nyonto dateng keluargane. Niki sing angel nek wong tuwa nyontoni teng anak. Niku sakniki pun angel upami nggih. Tiang sepuh ngajari basa teng anak. Niku nggih kita le ngendikan ajar basa. Ora sah isin, anake dibasani. Mangkrak sojen bocah niku mengalir ki Mbak. Basa dhewe. Ora sah diajari kowe kudu basa, kowe nek ora basa kowe kualat. Kowe anu mboten bakal iso mlebu. Kowe nek iso simbah kae kudu derek langkung, kowe nek karo anu kudu amit-amit. Niku bocah mboten iso diajari ngoten nek sakniki niki. Nyontoni niku sing wong tuane. Wong tuane ngendikani basa ora. Mangke nek wong tuane pun kulino ngendikani basa, iki bocah nggih ngalir dhewe, nyontok dhewe. Ora sah dikandani wis ngikuti ki Mbak. Niku. Contone ngoten niku. Sopan santun niku panci ingkang paling pokok wonten agami nggih. La akrama liman la adabala. Ora ana kemuliaan kanggone wong sing ora duweni tata krama. Senajan to duweni ilmu dhuwur. Wonge pinter banget. Ning nek dhek iki ora duwe subasita, ora duwe tata krama, niki nggih mangke dadine nang masyarakat ora kajen. Wong sing duwe pangkat dhuwur ning kok adigung adiguna umalungkum niku masyarakat ora bakal ngajeni.
Mila teng niku kenging kagem conto, nek wong kuwi arep mulya, arep duwe anak sing iso mikul dhuwur mendem jero, niki jenengan ajari tata krama. Saking alit pun diajari umur 3 tahun pun diwarai nek ngendikan basa umur 4 tahun mangke bocah niku mulai cilik basa kiambak pun mlaku dhewe cara anune pun jalan kiambak mangke sak sampun pun niku lajeng diajari sholat nggih diajari sholat nek jenengan sedaya ora iso ngajari sholat titipke nang TPA titipke nang pengajian sing ngajari wonten kiambak gurune TPA gurune pengajian niku mangke wis berjuang lillahi taala wis ora golek bayar ora oleh apa-apa ngajari putra wayahe jenengan sholat nek jenengan sedaya mboten iso ngajari anake sholat jane ngeten sing tanggung jawab ngajari anake niku tanggung jawab wong tuwa dadi guru ustad kiai niku mboten nonton kewajiban ngajari putra wayahe jenengan niku mboten nonton nanging sing kewajiban niki jenengan sedaya bapak ibuke kewajiban ngajari putra wayah sholat. Nah, sareh benten boten mampu utawa awake dhewe sholat ora tertib. Niki para kiai nganake pondok pesantren, para ustadz nganake majelis taklim, nganake TPA, niki berjuang bantu jenengan sedaya supados jenengan ki ngajari anake sholat dilewati kalih ustadz niki wau. Dadi jenengan asline duwe utang jasa karo ustadz sing mulang rawayan jenengan. Ning kadang-kadang ora digatekke ning kono niku. Gitu. Kadang-kadang bocahku ngaji ya ndang mangkat kono ngaji rasa mikir sate sapa. Wis rasa niki biasane nyok tiyang sepuh nyepelekke teng mriku niku. Nggih. Mesake ustate berjuang wis ora dibayar, wong tuane ora pangerten. Nah niki mesake ustate. Niki padahal putra wayahe jenengan sedaya. Niku mangke nek pinter ustate ra melu dialem. Sing dialem jenengan sedaya nggih. Wah kaya anake sapa ya? Lek salat kok wacane fasih, kaya anake sapa ya? Lek ngaji kok pinter, macane Quran apik. Mangke sing disebutke tiyang sepuhe kaya anake sapa ya? Mboten bakal kae gurune sapa nggih, ora bakal ngoten niku. Niki perjuangan ustadz kalih guru TPA ngoten niku. Mila jenengan kula wonten sonten iki kula suwun nggih. Monggo le didik putra wayah, didik sholat terutama. Nomor kali didik baca Al-Qur'an. Nggih. Didik baca Al-Qur'an. Niki tanggung jawab jenengan. Minimal bocah niku kon ngaji paling boten iso katam Al-Qur'an disemak. Kan nek maca dhewe jelas akeh salahe. Nggih. Ngajekke bocah niku ampun isin, demeh bocah wis gedhe, ampun isin. Ngen kula niku nggih. Santrine ngen kula niku wonten sing sakniki pun kelas 3 SMP. Niku nggih tasih ngaji Quran, kula semak. Dilalah saniki nggih pun 29. Dadi pendak sak sore niku baca semakane niku kula semak setengah halaman nek Iqra sak halaman. Nek Iqra wis dari jilid 1 sampai jilid 6 niku anggere bocah siji mle ngadepi kula mboko siji sak halaman Iqra mbok jilid 1 mbok jilid 2 tekan jilid 6 selalu sak halaman. Mangke nek durung iso kula baleni Iqra niku. Nek sing gedhe-gedhe sing pun gedhe-gedhe niku sing Quran niku kula nek mucal maksimal setengah halaman Quran niku kira-kira nggih pinten nggih 8 baris utawa langkung nggih kula ora ngerti kakelingan pin sangang baris nggih. Nah niku maksimal semonten. Dadi pendak sore ngajine semonten niku mangke bocah niku minimal diusahake iso katam Al-Qur'an.
iso katam Al-Qur'an. Niku nembe dasar-dasar ngaji, dasar-dasar agama iso maca Al-Qur'an. Mangke nek teng riku ustate iso mulang fikih niku ya nganggo kitab sing cilik mawon, nganggo Safinah. Kitab Safinatun Najah, nek hadise nganggo hadis arba'in gitu. Ustaz teng mriki niku sing dienggo pedoman niku kadang diselingi hadis arba'in, hadis utawa kitab-kitab Safinatun Najah, kitab sing cilik-cilik mawon. Niku nggo ngajari bocah-bocah. Soale nek ning iso maca Quran tok, nek ning iso maca Quran tok niku imane urung kenteng, imane urung kena dipertanggungjawabe. Nah niku minimal hadis arba'in utawa Safinatun Najah niku iso rampung. Nah niku agek ngerti batale salat, ngerti rukun-rukune salat, ngerti carane wudu, ngerti batale wudu, ngerti tata carane wong wedok sing adi nifas. Niki teng fikih Safinatun Najah pun wonten. Nifas, bahas masalah nifas, bahas masalah haid. Niki perlu diajarke dateng lare-lare. Niki tanggung jawabnya Ustadz teng TPA nggih. Jenengan asline duwe tanggung jawab niku, ning saredaten jenengan kula yakin ora iso. Kula mboten ngilani nggih, ning kula yakin ora iso nek do kon maca Safinah gundulan nggih. Safinah gundulan niku ora iso. Niki jenengan pasrahke putra wayahe ling ngaji, kon ngaji ora ming Al-Qur'an tok. Ling ngaji yo tambahi hadis, tambahi fikih gitu. Niki kagem didik putra wayah jenengan sedaya ben ngerti aturan-aturan agama. Nggih. Mila jenengan sedaya niki kewajiban perkawis kalih niki wau. Pertama didik putra wayah sopan santun, tata krama. Tata krama niku isone dilatih ming nang omah. Nang omah nek nang njaba kula yakin ora bakal iso. Nang omah niku bapak ibuke nyontoni. Contone nek ngendikan karo garwane latihan basa. Kula percaya nggih, niki mboten nggih nek ngendikan karo garwane nganggo basa alus enten mboten nggih. Kadang-kadang pun malah ngopo nggih. Kadang ngopo kurang bejane malah ngunek-unekke gitu. Oh wong lanang ra popro ya. Wong nyambut gawe sedina kok ming gelem dibayar 50.000 ngunek-unekke padahal sing nyambut gawe sing rekoso sing lanang malah ditambah diunek-unekke ra mesak gitu. Niki mila sopan santun niku bisa dilatih dari rumah. Bocah mulai saking alit antos dugi balik niki dilatih sopan santune. Termasuk sing sak menten-menten niki nggih. Sak menten-menten niki perlu diajari niku. Niki nek kula gadoske nek nang ngarepe wong tuwa do liwat niki durung nggunakake sopan santun niki ustate kalih pengurus takmir monggo dilatih bocah niku njaga sopan santune le liwat minimal dari langkung nek ngendikan dilatih basa nggih dadi ben ngerti tata krama soalé nek ora duwe adab niku wis senajan to duwe ilmu dhuwur ora ana mulyane nggih niku kemawon ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Kalau ini kula gantosaken len doa berbuka niku kok ketoke kurang ya. Ngarani kurang sempurna. Niki nek kula Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afqatu dan kadomamu wa talatil muruku wa sabatal ajru insyaallah. Niki doa sing biasa kula amalke. Terus wonten dabal doma'u. Nek iki kayane iki mboten wonten nggih. Dabal doma'u sampun ical ngelak kula bab talatil muruku lan sampun
basah goraan kula waqtalatil muruku basah batal ajru mugi-mugi Gusti Allah netepaken dhateng ganjaranipun insyaallah. Niki lemaos doa sak bare ngunjuk nek kula teng omah bar maem napa bar buka bar maem niku agek sek maos doa nggih niku karena napa nek durung ngombe kok durung buka durung dar napa-napa kok wis muni dzabadul mau waqtalatil muruku basa batal ajri insyaallah niku padha ngapusi Gusti Allah. Wong kowe urung tenggorokanmu urung teles kok wis muni ilang ngelake gitu. Nah niki. Mila monggo nek teng rika-rika terserah ya. Kula benerke sing apik mawon. Kula ngajari sing bener mawon. Saderengipun monggo kita unduk lan kita dahar kanthi maos doa dan sesarengan nggih. Mangke nek pengunjuk lajeng maos doa buka nggih. Dadi wonten doa kalih. Kados kalau wingi sampun kula ajaraken sampun kula wartaken dhateng panjenengan sedaya. Nggih. Mangke ditiroke mawon nggih. Ditiroke mawon. Sale ketoke kok urung lengkap le maca wingi nggih. Saniki bareng-bareng maos doa saderengipun dahar nggih. Saderengipun unjuk. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Diunjuk rakyat tanging saglegekan terus mangke doa buka. Pun pengunjung sedaya tadi. Saniki doa bar buka. Niki kedahe le maos nek pun rampung dahar nggih nindakaken kesuwen. Nah niki saniki mawon maos. Sing penting wis ngunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo diteroke. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ngala rizqika aftartu dhahabal dhama'u waqtalaktil auruku wasabatal ajru insyaallah. Matur nuwun monggo didhar saking kawula mbok bilih wonten kalepatan nangge kawula matur kula nyuwun ageng pangapunten kula akhiri wa qul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.